Ninggal dosa ngudi swarga. Pangklimbang 5 menit dina Setu Wage tanggal 21 Februari taun 2026 kapetik saka Injil Lukas bab 5 ayat 17 tekan ayat 32. Asmane Mbah Jaya. Manut critane Mbah Repi ya Mbah Jaya Putri. Mbah Jaya ki mbiyen dadi bandar utuk. Mula ya dikenal uga minangka Jaya Utuk. Saben-saben ana tontonan, mbuh wayang, mbuh ketoprak, mesti ana mainan utuke Mbah Jaya. Nadyan siningit ing ngisor dapuran pring utawa ing pinggir kali. Mbah Jaya asring menang ning luwih akeh anggone kalah. Nadyan mengkono, nek wis menang, jan kaya-kaya ora ana dina esuk, kabeh asil menangi dienggo mubra-mubru tanpa jluntrung. Nanging pakulinan main utuk mau sithik mbaka sithik lerem, rikala Mbah Jaya dijak Mbah Adi wulangan agama Katolik. Wiwit wektu iku, panjenengane kuthuk ana ngomah. Panjenengane munjer lan manter ing ayahan olah tetanen. Dene ing mangsa-mangsa ora nggarap sawah, Mbah Jaya tandang gawe anam-anaman kayata gawe tampah lan besek. Kulawargane bali temata. Rikala ditakoni, kok ora main meneh wangsulane enteng. Aku saiki arep ngudi swarga. Prastawa saemper cecala uga katindakake dening Lewi 100 taun kepungkur. Wong iki ninggalake panggawean lawase minangka juru mupubiya sawise katimbali dening Gusti Yesus. Panggawean minangka juru mupubiya mono kaanggep dening wong Yahudi minangka panggawean nistra keceh dosa. Juru mupubiya kaanggep panggawean nistra keceh dosa marga sawetara perkara iki. Sepisan juru mupubiya mujudake panggawean kang magepokan langsung karo penjajah bangsa Romawi. Bisa sinebut dheweke antek Romawi. Kapindho, juru mupubiya lumrah narik pajek ngluwi karo kang katetepake dening pamarentah Romawi. Iki dumadi jalaran pamarentah Romawi wis luwih dhisik nganakake lelang bab jumlah beya kang kudu disetor dening para juru mupubiya. Oleh-olehane sakjabane iku kabeh mlebu kantong pribadi si juru mupubiya. Katelu, juru mupubiya uga akeh sing nyambi krangkep rentenir. Rikala wong ora duwe dhuwit kanggo pasok pajek, dheweke bakal nalangi luwih dhisik kanthi mbalikake babon katambah anakan kang ora sethithik. Juru mupubiya digedhingi dening wong Yahudi jalaran kaanggep nesep lan jiret bangsane dhewe. Timbalan dalam Gusti Yesus kuwasa malik 180 derajat uripe Lewi. Dheweke ninggalake pakaryan lawas kebak dosa minangka juru mupubiya iki. Banjur nderek Gusti Yesus nampa ayahan anyar. Lewi kang uga luwih dikenal kanthi asma Matius kasawijikake karo murid-murid liyane nganteni lan manjurung Gusti Yesus anggone njajah desa milangkori martakake kabar kabungahan. Sabanjure awit saking tresnane marang Gusti Yesus, Matius darbi lelabuhan kang ora cilik lan sithik tumrap pasamuan. Marga awit saka wasi sing ngripta kitab ngenani Gusti Yesus, akeh manungsa saka maneka bangsa lan nagara saindenging jagat padha wanuh lan dadi penderek dalam Gusti Yesus nyawiji jroning pasamuan suci. Para sutresna pelem kinasih, mangsa Prapaskah dadi mangsa kang banget prayoga kanggo klelimbang sakeh pakarti, panggawean uga pengalaman kita kepungkur. Prayoga kapilah-kapilih kajereng katinting sing becik diuri-uri, sing kurang becik didandani, sing ora becik dibuang ditinggalake. Kaudi kabeh tumindak becik lan pakaryan mangarep luwih ngawahake berkah
kang piguna kanggo kamulyaning Gusti Allah lan karaharjaning pepodo. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mlebuga samenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.